Saiki iki gilirane genduk Niken Salindri. Nanging apa? Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu heeh. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresna. Oh, Rasa Tresna. Heeh. Engko pas ndangdute nduk niken jaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya, Yung. Ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh, ngono ya ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh, ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Oh iya, ya coba Sinom Pelok. Oh ngono ya. Ya nduk kan, kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Ya nduk, coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus Jalu Estri. Lanang wedok wis nyawiji. Jalu kuwi lanang, Estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus? Kutha Klaten lan Kediri. Bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus? Kaprah si nebet arni. Oh, saya cetha arni. Wah, ngono terus? Samya mesem lan Samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Terus tan kabendunging rasa. Rasane wis ora kena bintung. Ya. Nan
Dadi katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus tansah wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya widodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Nduk, jumeneng nduk. Pisan meneh gen saya apa? Ya.
Nggih, Nduk. Nggih, Pak. Ah. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih kalian Krudwijo Laras Indonesia. Heeh. Sampun. Sampun.